Gimana poso pertama ya? Kok lari aku? Kira-kira posoku batal bega ya? Tapi jari Pak Ustadz mereka wong poso nek patrah lali masih mangan ngombe sampai owarek loh. Posone pagah kena diterus nih. Apa malah gak kok cantik mereka us kelingan? Malah gak sedoar. Berarti wong pikun ini kan penak ya. Beneran bisa makan warak, tapi posonya pagah jalan. Allah, ini ki hanya sekedar godaan. Pokoknya, apapun yang terjadi, aku kudu kuat. Nanya apa, kita lagi kendile. Apa tuh, Mbok? Gimana semotok, terus tak ketek nih jobo kono? Trauma semotok, le. Lah iya. Apa ki? Ya Allah. Kok ya nek sego sik koblet sak lawe. Piye to ki? Eh, nek kene ho nek ra penak. Apa tuh ki? Amno sok kegerani. Apa tuh mbok? Aku ngerti meja kamar lo sok ngomong tok tangke cocok semua tok. Aku lah wes omong, patra omae diri ki sing motok to le. Ya Allah, dah ndak lo wakil lagi. Ya iki setan sing bertentuk semongkoi. Ih, indah. Mbok ini mesti ya, poso-poso ini kayak tangan sanggul-gul. Tapi ini pas gak poso, tangan dibulik sih. Alhamdulillah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, kenapa aku kau beri cobaan seberat ini ya Allah? Kenapa aku kau hadapkan dengan makanan-makanan yang sangat lezat sekali ya Allah. Aku harus bagaimana menghadapi situasi yang seperti ini ya Allah. Kuatkan imanku dalam menghadapi makanan-makanan kesukaanku ya Allah. Ya Allah, kuatkan imanku ya Allah. Wes ngaleh tak kuat apa. Apa neki? Tak jualan botol dasmu. Poso-poso ngombe es terus teratan. Rang aja ini wong poso. Walau apa poso, paling apa poso beduk. Lah iya, mulanya ku iki aku harus belajar poso maghrib. Gue aja enggak, gue tak gokok ya. Yo yo. Kingko lek kata gawe cara ngene. Apa ki? Lagi lemari pot cendela kok semrowo wong kaya ngene. Rata ngene posoku ki kok ora tutup maghrib lan. Nah, ini lah malah aman toh, baik hati maupun pikiran. Sampai aku ada gangguan nih. Weki, jane bener kok kak toleh.
lemari gak enak apa-apanya mbok kancingi. Wis to mbok manut aku penak-penak. Ngene kan poso kungku malah kuat sampe maghrib to. Wis sembuh le sak karepmu. Nyapo iki penak. Wah, nyetet piye? Sapa ngerti karo maghrib. Ora bener gelombang acarane wong badok tok piye karepe ora ngerti lah aku poso. Wah. Mangane iso gawe jangan asem, rawon utawa pecel rek, sambele mau wayak pawet decik, aku gak mbejuk dagingi empuk lawem bus. Poso ya, pembayang badukan. Beh, piye toki radio bareng kok ya melok-melok sentimen karo aku. Es, menurutku godaan ki suhu terlaluan. Sraptah. Dut. Lah kok sarepe badok kowe. Ketoke wetengmu sak jun. Lah kok ora kuat empat kali ren. Sopo sing badok? Iki melu tak toto, tak nggih persiapanku sore buka. Tapi tak sawang tangku maaf koyo arepe ngemplokne. Iki meng aku angop. Heh, poso-poso lagi. Pareng ngene ngono wi, gak apik. Pa. Kok apa piye to? Genah kowe mangarep muni cuk noe. Heh apa ora? Sopo sing muni cuk? Genah kowe dhewe noe. Lawi, ora miso ngono jenenge. Iri, Mas yo iri jenenge panggah miso. Lah iya tadi kande mangga dhewe kok miso-miso, kira-kira posone batal apa ora iki nggo? Wah, dumarem badok eker. Miso ora apa-apa, Ndut, selagi tidak menyakiti hati orang lain. Ingat, ini bulan suci, jangan pernah kok kotori dengan mulutmu yang berbisa. Kok berbisa piye maksudmu? Cangkemu tak sawang iso ngene kok lu dulu. Oke. Lah emang gak apa tadi? Telo goreng, Ndut. Wis gendang ngopreng kok dik tekok. Biasa ada tahunan ayu nggih kentongan engko nggih rondo. Beh, kowe rondo dhewe napa ora iso tadi? Kok mesti ngejak aku we. Aku rondo dhewe gelem-gelem main, Ndut. Samarku nak ra kompak. Ya kleru kowe. Justru rondo dhewe kuwi malah kompak, masalahe gak tahu salah. Ngomong apa? Tokno ngono laritmu. Ya. Lontoi moro-moro ganggu ngate mokel.
Di? Ya, Dut. Arekku ra enek iki. Cara gawe kentongane omahmu piye? Beh, piye to iki? Aku tak gorene, tak kira alatmu komplit. Komplit apa? Arek sitok ra gablek kok aku. Duh, kae koyo nakake to Dut arekmu. Entek kropos, Di. Lah alah kere-kere. Ya wis gelem omahku ya. Ayo to. Tak biar dah mau mudgar. Eh, Dut, lewe napa tawan es ngomong. Ngawur ya, mulai gudane wong poso di. Untung imanku kandel, cara imanku tipis kaya awakmu bae. Kamu nak paling cara gini aku buat tampan ni. Yo ora to, ora apa, ora nolak maksudmu. Oke. Pokok ya. Tidak poso, masih ada yang ketawa ini. Orang ini sih gelap tangi. Akhirnya kamu malah rasa belum sahur kok. Tak pikir kita dalam jam itu rompok nangis. Gawe yuk kentongan karut dakrim kan lo. Aku tak mau kasih. Sama ini ngerti pora, iki wulan Ramadan, wulan penuh keberkahan, wulan penuh ampunan. Lah kok malah sampean koyo ngono ki piye karepmu? Nggih. Dadi wong ki sing sareh, Pakno, aja gampang emosinan. Iki lho wulan poso, kabeh umat muslim padha berlomba-lomba mencari kebaikan. Lah kok sampean malah wira-wiri nggo arep ngalor ngidul, bengak-bengok ndutek. Gak jane karo dene disawang lingkungan lho ya pantes. Maksudku ngene lho. Kok panggah ngengkel to Pak No, sampean iki termasuk tokoh masyarakat lho. Sak pola tingkahmu dadi tuladane warga kene. Lelek sampean duwe grundelan ati karo aku ora apa-apa Pak No. Tapi tolong empeten dhisik mergo iki wulan poso. Dene sok bariyo ya sampean pengen lanjut monggo, paling aku wis beda lunga. Mengko susu malah tak biat tok cangkemmu lho. Sampeyan kowe iki ya sapa? Aku rene ku ya arep njaluk tulung. Hah? Njaluk tulung apa ya, Pano? Arep tak kon ngepek ni godhong gedhang. Walah lah ngono kok ya gak omong kat mang. Terus piye nek aku omong cangkemmu gagap ora iso meneng ya ora iso omong aku. Lah godhong gedhang ya apa to, Pano? Jejene cangkemmu lho ben iso meneng. Godhong gedhang ki bakul botok kuwi lho, Dut. Masalah. Sampeyan iki lho ndelok gagahe koyo ngono. Bingung saya kaya jagang pespa. Terima bakul botok ora isin Pak No. Engko sesuk tak gudeg ndasmu. Sing bakul botok kuwi Mbak Noni. Oh. Yo yo, Mbak Noni biasane nek posoan bakul takjil ya Pak No. Ya iya mangkane kuwi ayu ndange wangono. Piye? Beh, lah tapi aku posoi Pak No. Mosok poso ngono ya arep modar to mbok ki menek wit gedang. Yo ki jagan-jagan to, wong aku lho ra kuatan. Wiki ndelok awakmu koyo kebu ngono kok ra kuat. Wis to kuat-kuat ayo. Lah iya. Iki. Malah sedeng nyapa iki? Pak No. Tulung ana aku Pak No. Wiki nyapa to, Dut? Lah sik ora iso metu ki. Lah wong iso mlebu kok ora iso metu piye to? Ya mbok delok ki. Bae yo koyo ngono yo angel lho, Dut iki. Iki carane mek sito ampre saucul. Piye, Pak No? Diputul ndasmu, awakmu kan mencratrono, ndase lagi tak jigok, terus tak templekne lagi kene. Bah, koyo ndas pasangan ae. Bah, bah. Terus mana to aku, eh?
Piye, Ndut? Pagar kena apa, Mang? Wes, saiki gulung papa no. No, iki gulu iso arep gaji piye to? Masalah bau gulu to. Tak krawesi larupane padha, Ndut. Kene kene kene. Tak drakat piye ngene? Berarti wis kacil tireng menyenang. Sapa Pak No? Iki kebonane sapa to? Ya iki kebonan sak omahe tak tuku to Ndut, mosok karo kowe. Lah omah suwung mbok tuku arep nggih apa? Rencanaku kan arep tangge pondok putri to Ndut. Walah pondok bambu to. Pondok putri. Kok pondok bambu piye maksudmu? Sing akeh purle lho Pak No. Dasmu kuwi. Allah, wong ketau tau nginep rong dino ngono. Cangkemmu lho Ndut, kuwi lak mbiyen to. Ayo. Ya, iki kan apik-apik to, Ndut. Sik to, Pak No. Kangene gedhe-gedhe iki kapan to? Ya saiki to, Ndut. Mbak Noni lho wis ngenteni. Ya lek ngono golekno silan ondo. Ondo nggih apa? Piye to sampean? Iki engko lek digantoli godhong gedhange acur ora kena digawe, tapi lek gawe ondo aman. Ngono ya, Ndut. Iya. Bener weh. Ya nek ana jagrek nondone to, Ndut. Lah wong sing kenal daerah kene lho sampean. Kowe prayo cah kene to. Kuwi biyen, saiki wis pindah aja kasus kale. Wala kasus maling to. Kat gawe penggamu maling ae marai. Ya nek ana kene tak jeneng ndo. Godhong king kowe lek sida dikene Mbak Noni, paling sing oleh lem-leman kowe no, galino ra mungkin aku. Lha ngarep golek rayek mar koso. Kowe seneng aku sing seneng. Mulih ae. Ki londo tak golek nondok pena. Ya nek nang cah kemu. Oh, pancen menungso dulu. Gok njaran. Pos gua kumbok royok, kau jalu el tak kei. Karena dini ini tinggi batu, uang loro lu cukup. Aku ngeroyok kiko orang kok jalu i orang dud. Uang poso jadi pisanan kau yusa pe mukel kau kilo. Oh yo, kimo ngeliat poso pisanan ya dol. Kok lali aku, jadu no poso aku batalan. Yo ramai dud, patra poso jadi awalan mesti akeh uang lali. Suwun ya dol. Lah nyapa to Ndut kok matur suwun nih. Sebagai sesama muslim kita harus wajib saling mengingatkan. Oh ngono ya dol. Peh, enek wong arep mukel kat mang kok panggah konangan eh. Awakmu lek gak repot to, ngewangi aku ya. Ngewangi apa dol? Musungi dagangan ya Ndut, nek toko kulon kok mulu. Lah emangnya dagangannya akeh to? Alhamdulillah pirang-pirang dino iki warungku kan rame. Dadi iki mengaku aku blonjoi tak akehi. Ya wis ayo. Eh, apa buat apa nih? Buat pangan? Ora, tak sirane sik. Tapi kenggo aku gak iso suwi-suwi lho, Dul. Lah selaknya ndi tendut? Piye to aku oleh pesenan gawe kentongan, Nek? Akeh to? Ya ora akeh jane. Gur sak dapson, Dul. Masalah, delok potonganmu wis ramemper, banu duwe keterampilan to. Piye to? Ora trimo pesenan kentongan tok, Dul. Sak tutuke barang.
Lah gawe kentongan le rasak tutuke opo pe digeduk-geduk ning ndasmu. Lah ya, ngono iki to. Kok cucuk nang jero iki? Montorku mangi tak kek mburi, Ndut. Aku terus lewat mburi. Lah aku lewat ngarep, kowe wis mbadok lho iki mong. Ya ora mungkin to, Tul. Iman kulo ras tipis kuwi. Wis ora usah ngomong ae, selak sore iki kowe ayo. Piye to kene mantan pembalap e? Gak tau ndelok TV to we. Mantan pembalap opo? Aku lera tau roh kowe numpak motor. Tak goceng e. Oke. Tapi aku tak gocekan ya, Dol. Tak bacok tanganmu engko ngerti apa ora iki poso-poso. Janane wis nang ngewang ngono kono. Masalah to. Lah kowe ngono-ngono kuwi lho. Wong kuwi lho gak enak warase. Terus kapan marine? Mangkane kuwi aku kok ora awakmu. Nang ngono kono lho. Aku tak nunggu warung. Kabul. Tangi ya, Makde. Sopo to ki? Aku gendut, Makde. Lah nek apa to, Gendut? Hei, belanjanane mintul sing rong diusungi sing ndi? Kok diusungi to? Ya urung enek belas to. Lah terus sampean kandhe mang ndek kene nyapa? Ngenteni awakmu. Ya sayo lek ana diusung wong loro. Saiki. Ya iya ana. Gendut tutuk nasi ya, aku tak ngontol obat. Saya tau Makde, aku tak tekok. Jadi sampai ini lo ropo tekat bian kok gak mari-mari. Masa awak gak kerungu, aku kena penyakit gadu-gadu. Penyakit kok gadu-gadu, jadi penyakit kok badokan tuh Makde kabul. Maksudnya penyakitku reno-reno, Ndut. Kapan kaya bar kena diabetes, Ndut, tak tukok obat mari. Lah kok muncul nih kena paru-paru, Ndut. Paru-paru kan tak tambah nih, mari. Tekone lah kok ginjel. Ginjel tak tambahin dokter mari. Lah kok munculnya jantung to. Ya sono kuwi lho penyakite giliran. Jane luwih lengkapine penyakitmu kurang sitok, Makde. Apa wile? Ya stroke to, Makde. Oh, gak kelan mati pisanan, Ndut. Lah iya engko lek ditambahi stroke kan mundak gelis. Wis mati ngono. Heeh. Dua puran. Makde, jare ngombe obat. Lho kok malah mangan? Ya iya wong ngombe obat ngono kene gak mangan sih apa yo oleh. Yo ora. Yo iya to Makde, ben gak redeg. Lah terus ngono ki lawe apa? Alah Ndut, pupu sak setel ki mong. Mosok iku pupu tok Makde? Iku mung digawe bebek goreng-gorengan, Ndut. Lah. Bebek goreng barang e. Wah, menang-menang kok lawamu ya enak-enak to, Makde. Wong loro Ndut ya, cangkeme mesti enak ae. Mangane gak panen enak iki kok ya jalan. Ya bener, Makde. Ya mung kados gempal ning gawane ketaki barang Ndut. Thank you. Wah, yo Makde aku tak nutupne usung-usung sik. Eh, Ndut. Awakmu kok sok gak? Ya poso to Makde, tapi engko ya mbuh wong kadhane saya mengerikan.
apaan iki piye ta Mak De? Jare loro kok malah ngombe es iki. Aku mung lek wis ngomong to, cangkemku iki pahit. Dadi ngombe barang kudu enak. Lah terus ngono wingko sampean iki entek, Dek. Entek kok, Dut. Wis sak pinggane kok enteke aku. Lah turane? Turane diombe kene. Masa dua, ya mana man? Lah kuwi apa sing harus dibuka, Mak De? Walah iki to. Buat ki apa jenenge Dut lek gawane payene iki mangko. Masalah. Lah iki lek gurame dakar to, Mak De. Enake ra umum ki. Masa to, Dut? Iya. Sangat ngerti pengalaman enak sama ini. Mari kabeh, Mak De. Arep mulih, selak arepe enek penting. Lha nyapa karep mulih barang ya wong karep tak bagi. Hah? Sopo sing arep bagi, Mak De? Ya anak bojoku to, Ndut. Walah, tak pikir aku. Mesti kau nak ngomongnya. Waktunya makan. Loh, Dut? Awakmu nyapa kuwi? Aduh, nyapa nek. Alah, apa to, Mbak Noni? Iki lho benak lemari. Iso ya? Lemari kayu ya apa to, Mbak Noni? Aku lho malah tau benak lemari es barang. Wah, berarti sambenane kulkasku nandut. Kulkasku rusak e. Hah? Aduh, mati aku. Wis gampang Mbak Noni, kapan-kapan lho. Eh, lah sampean rene mung arep nyapa ta? Jumuk pesenan to, Ndut. Ya wis, ayo ewang ngono. Sabar sih ya, Go, sego. Wis to, wingko pangkah tak urusi. Heh, Ndut, ayo. Dengaran lek mu pesen kok gur sak itik pegak kurang Mbak Noni. Poso pisanan Ndut ora wani pesen akeh-akeh. Ya ki engko lek entek, delik ji akeh piye? Oh, ngono ya Mbak Noni. Ya iya to Ndut, pomone ki engko langsung entek, sesuk baru wani tak tambahi pesenane. Oh no. Delondong lah delondong ora genah. Wis ora buah pesenane Mbak Noni malah dikek njero lemari. Jane bener korai. Lah terus ngene iki sampean ya wis golek wong bakul. Urung Ndut. Kira-kira sapa ya? Aku lho Mbak Noni.
nganggur. Mah, engko mbok kakekne wong nah. Yo ora to, insyaallah aku lho wis insap. Yo wis gampang kuwi. Saiki sing penting ayo ndang iki ditutupne selak sore. Oke. Jangan nih, ini keburuannya nak sing kari. Nggih, Mbok De. Oh no. Matur suwun, Mbok De. Oh nggih. Wes kabeh iki, Mbok. Wes jane iki ya kalek iki. Ya wis lek ngono, ndang tak dasarne selak sore. Wis setengah 5 endut. Iya, Mbak Noni. Muga-muga sama lek bakul hari semana. Amin. Matur suwun ya endut ya, pandongane. Padha-padha Mbak Noni. Ya wis endut, aku tak balik. Yo, hati-hati. Wah. Berarti dulu kita suaya kumpul. Alhamdulillah, gak istu mokel. Wes tandane iki ne. Paling gak kelas tidur iki. Yo gawe kentongan ta, Dik? Lah nggih, kentongan arepe mbok nggih apa? Gawe ngobrok ndase mung kidi lho, Mbak Tiwo. Heh, omong apa kowe? Balerno neh. Ora, sampean lho kok pinter gawe kentongan, Pak Po. Cangkemmu nok, emang gak muni ngono. Di, lah ngene iki awakmu jek poso gak? Mas mung kidi jelas poso, Mbak Tiwo, tapi bola seso. Cangkemmu iso meneng ora, Krim? Tak kok ngobrok kentongan diasmu wae kok. Ket mang jatuhne Pak Po hae wae. Awakmu gak pengen ngejak buka bersama aku to, Di? Buka dhewe rong karo anak si Duntal njok buka wong. Penak gak iso menang. Grup-grup liyo kono ae. Ora ini ruda nek grup-grupan bareng aku ora melu grupmu ora patheken. Oh, pancen bocah gak duwe aturan. Lah sampean arep ngejak aku buka bersama nang ndi to, Dik? Pemeneng lesehan komandan piye di? Kan ning kono menune lengkap. Enek gurame bakar, gurame goreng, gurame asam manis, terus ayam penyet, ayam geprek. Wes pokoke lengkap di ning kono. Ngono ya, Dik? Sik ya, Dik. Muga-muga warung iku gelem tak tinggali KTP. Ora apa, penting Dik Tiwo seneng. Di piye? Iki jane nyapa to kok mlayu menjero barang iki? Nganu Dik, dipateni kran. Aku mang lali bar siram-siram ora tak pateni. Ya wis nang ngono aku tak mulese adus, terus aku tak balik rene nah ya. Ya Dik. Bakal tak tunggu tekamu Dik Tiwo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, wis akan maghrib, Dek. Berarti waktu buka sing tak teni teko. Ya.
Ya ampun. Tiwas arep mokel rasido, kadung dinteni tekan buka jebule ra nek popo. Gusti, kula nyuwun ngapura. Dari kami Woko Channel. Piye toki? Kok gedhe aku. Wis to mantu aku.